wayang nganti tancep kayon tak dongake putra putrine soleh lan solekah. Ewadene bar niken Salindri nyanyi kok mulih. Muga-muga brambange dipangan ama. Ya, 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 ya. Iso sakmene gowedine. Ayo melu pake, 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 ayo melu pake. Bapak, Bapak, Apa? Bapak arep nang endi? Kowe rasah melu aku. Bapak arep dolan. Aku wis kesel ning omah diseneni karo mbokmu. Arep dolan nang ndi? Cah cilik ra entuk melu. Lah arepe dolan nang ndi? Bapak tak golek hiburan ning guyangan. Wis tutup Bapak, aja dolan nggon ngono kuwi. Ayo nonton wayang. Neng ndi enek wayang? Neng Kampung Baru Pandean Gondang Nganjuk. Sing duwe gawe sapa? Pak Margono karo Bu Sri. Dalange sapa? Dalange ra sepira ning bintang tamune sing luar biasa, sinden sing lagi kondang dan viral regane larang Niken Salindri. Wow. Salah satu sinden yang dicintai oleh semua para dalang termasuk saya. Yo ning bubuk sik. Bubuk sik. Bubuk. Ya. Dang bubuk ngene lak penak. Engko wayahe perang gagal kowe tak gugah, aja kaya ngono kuwi. Bapak, Bapak. Ngopo? Anuku diselamat li'e. Apa? Lato-latoku. Mula bubuk. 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 Ya. Bapak. Wong edan kan? Tengane ganggu cah cilik ora. Ayo melu pae, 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 ayo melu pae. Buyut iki. Diri kita guyu makili sing lanang, yo. Oh. Ujane guyu apa dihubungi orang-orang ora. Nonton wayang
dasari hawane